golek godhong telong di jangan kebun godhong sentong iki nggih kula ya enak ini lalapan karo tempe kaya kaya usus iwak pitik kuwi wenyil-wenyil ngono nang dina iki akeh ngram iki rupane iki saiki akeh sentrong-sentrong ini iki nggih kula engko bengi enak bengi tawi sambel wis tak ngalor ning kono sik mbok ana oleh sentrong sing akeh lah iya jalane tanggane iki ya Gene ya tiba iki. Iya gimana? Gimana? Anak uang kaya digoyo iki mang. Lah, walah. Tak ngerai godhong telo iki ae. Kena jangan iki. Komat. Kacane sapa iki? Wis, tak rono sik. Mangkene apes terus. Rajinane topo kae nyapa ning kono kae. Ning kono kae golek apa ape bajing apa kae topo. Kete wong ape dibajing kae. Tak tinggal ngalih ha. Wong jahat kae. Penggayane maido tok ae. Ngalih ha. Kono ae lah. Anggene kopi. Cepete wis entek ning kene. Arek labone iki mung dimakan pedhus mencret ae kakekane iki. Nang ngene iki. Wes ngene yo kowe enak. Kopine akeh. Ngusur kopi iki nek susu manuk iki. Kakekane iki. Saiki jarane ning kono enek kembang desa sapa kembang desa. Mosok Sri. Wong kaya ngono kembang desa, paling kembang towekan kakekane Sri-srine. Cuk. Iki wis ngono. Sekatemi barang iki yo sibuk dhewe-dhewe. Wis tinggal ngarit ae daripada ngoceh ae. Kakekane. Kene po enak iki. Iki pesake diriti wong iki. Wis ngene iki sukete. Dadi wis ngene iki. Wong urip iki ya ngarit barang, mangan, usaha barang. Ngono kuwi. Wong ngarit orang ngarit yo wedhuse poke esuk kakekane iki. Mangane salah mencret. Lha ngene iki wis susah. Jane wong arek rek celometan iki ya aku iki. Wong arek celometan iki. Liyane menang kae mau menek. Global, global. Nek warune sapa iki? Matane iki watene wong. Ini ki seneni kok ya kakekane iki. Wong ngene iki ya sangel. Terus nek ngono to. Ngono ora ngono. Kok yo ngono. Besoran diandungan. Andungan yo akeh. Sapi luwih akeh nek. Wedhus 18 padha karo sapi siji. Lha ngene mendino kaya jungkir walik ning alas. Wis ngene disyukuri. Jenenge wong urip ya berusaha. Ora berusaha ya wis ora sah urip kakekane. Wis ngene iki malah maido. Ae kok malah kesambet apa nang kene kakekane iki yo.
iki nek gedange sapa ning kene. Aku tak wegur nek wong ora iku kakean. Iku tak kekne ning wong kembang desa. Kembang desa iki jenenge wayu. Tapi sapa ya? Kok yo ora enek kembang desa. Yo enek ae. Wong ayu ngono jak kembang desa. Kembang desa iki yo ketelekan kuwi. Kakekane. Oh, iku ora iki. Enek ae. Sebab penangan wong. Wong wis ora enek, penek ae. Kakekane iki. Angelon iki, penek. Ditung wegur anak wong. Brak. Enek ae. Enek wong ning ngono kae. Ngalese engko ditung weguri kok. Kakekane iki. Kayune akeh ram duwe iki. Kakekane iki. Keprejengan istri nyapa ning kono kakekane iki Sri. Oh, awas iki. Tanono iki. Kakekane iki. Lah soal urut ngene iki mang yo lah. Aduh. Mumpung ora ro apa dene wis. Apa di wong kucuk kae. Laran sik ah. Kesel. Keliling-keliling golek sayuran. Sakjane yo akeh. Kuwi. Tapi sing oleh iki ae lah. Karo ning kono kae mang, karo ning jero iki pengen kebuni warat. Gak rawarek kok ya wis tuku wae. Ote-ote kuwi. Tuku tepung digoreng dhewe. Enggak ya jangan apa ngono kuwi lah. Lendang kates ya ijik. Lendang koro ya enak ya mang. Kesel iki mang. Leleng-leleng ning kono iki. Ya iki mangi wayahe nganu. Wayahe arisan iki mengrangge duit. Ana tak jebol telo loro ae kok tak dolen ngidul kono wis kena di arisan. Ya wis lah nek ngono. Tak mulai sik ae. Engko kok make adus. Kosokan sing resik. Ben nyaini kembang desa tanggoku kae mang. Ben aku ya ben ayu. Ben tak saingi ae engko lah. Enggak tak saingi bojoku kintil. Saiki mangi wayahe anu. Wayahe arisan iki mengrangge duit. Boleh telo loro ae kok tak dolen ngidul kono wis kena di arisan. Nyapa Sri? Tak mulai sik ae. Engko kok make adus. Kosokan sing resik. Ben nyaini kembang desa tanggoku kae mang. Ben aku ya ben ayu. Kuwi nyapa Sri? Apa kucluk, apa kucluk. Kuwi nyang pon kene iki Sri. Ya tau ora Kucluk. Wis tak mulih sik aku. Kok gendeng kuwi. Kene barang nyapa. Nek wong dorong iso digetak ya gendeng ya pokoke. Awas ya pokoke. Serintilmu tak colongi kowe. Aduh, arisan. Iki ana apa? Oh, jane Sri kocok lek ning kono barang nyapa. Ayo golek tengu iki Sri iki. Kapok. Dungokne tuman. Wong kemayu sok ayu. Kaya kembang desa. Kuwi kembang telekan Sri, iku kembang desa kakekane iki. Wis tak tos nek ngarep ae kakekane iki. Iki wae telone ngene Sri. Oh, tak batane sukete bar iki. Lek ngene iki, wonge renek ditelono tak batane iki. Ben omah clong, matane cangkeme kaya wajan.
Kok omah. Kayak teko iber-iber kok lek tak ripi. Sri. Ngono ae. Ndorong nang kene cowok kegemak kapok kakekane iki Sri. Oke. Nyolong suket kue, po. Kakekane. Weh. Tunggu. Ini suketnya colongnya. Suketnya telo colongnya ya itu. Sopo ini? Awas nih, po. Kita ngomong kok. Komen dan subscribe. Gadah family, dadah. Gadah family.